Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semuanya. Dulur-dulur dimanapun Anda berada, jangan lupa tonton terus dan jangan lupa subscribe di channel resmi dari Cak Yudho Bagia, yaitu Bagia Channel dan juga HB Channel. Tonton terus, jangan kemana-mana. Tunggu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa safiina wa qurrata a'yunina lal Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Qala Allahu ta'ala fil kitabihil karim, wa ita adzana rabbukum la in syakartum la asidanakum wa la in kafartum inna adzabi lasadid. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa'a lahu fi alsarihi fal yausil rahimah. Al imanu nisfani, nisfu bisabri wa nisfu bisukri. Wa qala ba'du ahlul hikmah, sak bejo bejane wong kang lali isih bejo wong eling lan waspada. Sak elek-eleke manungsa mesti ana apike, sak apik-apike manungsa mesti ana eleke. Aja rumangsa bisa bisa ngrumangsani, becik ketitik ala ketara, sing temen bakal tinemu, sing tekun bakal ketekan. Sapa kang disiki ala, sapa kang bibiti ala, ing kono wahyune bakal sirna. Dumateng para alim, ulama, para sepuh sesepuh ingkang pono ing pamawas lebeng pitutur ingkang satuhu pantes pinundi, para pangemban pangembating projo manggalaning desa, utaminipun panjenenganipun bapak kepala desa soho jajaran perangkat desa, milai saking Pak Carik, kami tua, Bayan, Uceng, Mudin, BPD, LKMD lan sedayanipun ingkang tansah kula hormati. Bapak Kyai, Ibu Nyai ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning Ilahi pinangka panuntun kiblating manembah ingkang sayektos kula takdimi fatwanipun. Bapak Haji Ibu Hajah ingkang insya Allah barokah kundur saking tanah suci Mekah, para tamu, bapak ibu sedaya ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Saderengipun mboten wonten tembung ingkang langkung sae, mboten wonten ukara ingkang langkung sae, mboten wonten omongan ingkang langkung sae, kejawi namung ngagungaken asmanipun Gusti kanthi ngucap syukur alhamdulillahirabbil alamin, karana taufik barokah lan hidayahipun sahingga ing kelenggan dalu punika panjenengan sedaya lan kula saged makempal manunggal wonten salebetipun silaturahim kanthi mboten wonten alangan setunggal punapa. Amin Allahumma. Salawat miwah salam mugia tansah katetepna kunjuk junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Shallu ala Nabi. Panjenenganipun pinangka mustikaning para umat,
obering jagat socaning ngerat jalma pinilih ingkang sampun ngentas nuntun tumuju wonten ing marganing kautaman arupi wewarah agami suci ingkang kita rasuk. Mugi panjenengan sedaya lan kula tansah dipun akeni pinangka umatipun pikantuk pitulungan saha syafaatipun binjing wonten ing alam yaumul kiamah. Amin Allahumma. Mugi-mugi wonten ing acara ingkang sae, wonten ing majelis ingkang sae, wonten ing pertemuan ingkang sae dipun catet pinangka amal kesaenan panjenengan sedaya lan kula, pinangka pancatan panjenengan sedaya lan kula lumebet wonten swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Nuwun pangapunten Mas tukang sound system, sound system. Ekone sampean longi Mas, ekone longi. Ekone longi volume tambahi. Jadi sing ngantuk-ngantuk ngurike ben krungu. Sampun, sampun. Nuwun pangapunten saderengipun kula ngomong kathah, kula nate nampi ijazah saking guru kula, bapak kula, Kiai Haji Muhammad Sakirun, Abah Kirun, niko guru kula, bapak kula. Nate maringi ijazah kalih kula. Le sadurunge kowe nindakke apa wae, sadurunge kowe nglakoni apa wae, siji akeh-akeh ana nyuwun pangapura kanthi ngucap istighfar. Maos istighfar. Sing angka loro akeh-akeh ana maca selawat ben entuk pitulungan lan syafaat saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing angka telu akeh-akeh ana wirid dzikir eling karo Gusti Kang Maha Kawasa, eling marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Milanipun saking punika monggo mengke Bapak Ibu sedaya sareng-sareng kalih kula, sareng-sareng kalih kula mengke istighfar selawat zikir sareng-sareng kalih kula. Nggih Bu nggih. Sareng nggih. Monggo. Astaghfirullah ala azim. Astaghfirullah al-azim, astaghfirullah al-azim, innallaha ghafurur rahim. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Subhanallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. La haula wa la quwwata illa billahil adzil adzim. Sampun Bu nggih. Pun ngantuk napa dereng? Ngajine suwi napa cepet? Nun. Kula apal, kula pun mubeng survei dari Sabang sampai Merauke. Ibu-ibu niku nek nonton TV ndelok sinetron betah. Tapi nek ngrungokno pengajian ngantuk. Mlanipun saking menika mengke ampun suwi-suwi nggih. Sedelok mawon nggih. Lebar sakniki napa pripun? Gumun setahun jembleng serendeng. Dalu puniki jan luar biasa saestu. MC-ne nek nyiarne mawidoh hasanah saking Al-Muharram. Sing MC ngucape enteng, sing munggah panggung lho sikile keter. Sampean ngertos kula lak dagelan to? Pelawak to? Seniman to? Kon ngaji apa iso? Ngerti nek kita tanggapane pengajian duwite tak balekne kok. Wis kadung tekan kene akhire ya tak nyangi. Gone Pak Junet kadung mangan lemper entek loro.
Nggih alhamdulillah mengke sak saged kula Pak Bu nggih. Sing penting nawaitune silaturahmi nandur paseduluran nggih. Kalih nawaitune sing nomor loro talabul ilmi golek ngilmu kula sinau teng panjenengan awit panjenengan sing langkung pinter panjenengan sing langkung pono mbok sampean mboten sah ngrungokne omongan kula nek omongan kula ketoke sae ketoke apik sampean nggo tapi nek omongan kula mengke elek nggih ibaratnya kaya ngrungokne kucing kerah ngoten mawon. Tapi alhamdulillah kalau saged sowan wonten mriki nawaitu silaturahmi nandur paseduluran kalih panjenengan sedaya luar biasa. Dalu punika wonten ing desa wah matur nuwun Mas nggih. Nggih. Ngeten iki lho penake dadi ustaz dadi kiai ngeten iki. Ngomong karo ngantek 10 menit aqua metu. Jahe metu. Teh metu wah jan kaya wong tunggu warung niki aku wajahe komplit nek jajanan mboten jajanan dileh mriki saru biasane nek jajanan iku langsung dilebetne mobil biasane wong biasane kok iso kelenggan dalu punika dalam rangka Isra' Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula mboten badhe crita Isra' Mi'raj. Awit kula nek crita Isra' Mi'raj isin kalih sampean, kalah pinter. Kula nek crita Isra' Mi'raj intine niku perjalanan spiritual Kanjeng Nabi Muhammad, perjalanan spiritual Kanjeng Nabi Muhammad saking Masjidil Haram teng Masjidil Aqsa. Masjidil Aqsa minggah langit sapi tu wonten Sidratul Muntaha. Intine nopo perintah solat. Wis kuwi tok e wis. Pokoke Isra Mi'raj apa? Solat niku mumpun. Wong sak niki niki ngrepotne. Arek ngadep Pak Lurah niki lho. Nganggo klambi batik anyar celanane ireng nganggo kopiah jek nganggo minyak wangi ngadep Pak Lurah ngadep Pak Camat nggih ngoten nganggo jas nganggo dasi kopian celana ireng sepatunan sepatune giluap niku ngadep Pak Camat bareng ngadep Gusti Allah wayah salat nganggo sarung yang keluntung ngepir baju koko tipis ngono kaos sing jero ngantek ketok tulisane semen tiga roda sebelahe ngono kalpanak lah kok imame Teodan ngadep padha menungsane ngadep padha menungsane mawon dandane mlitis kados ngaten bareng ngadep Gusti Allah jan niku tiyang gen kula nek mriki ketoke kok nggih oh sami mawon nggih intine Isra Mi'raj niku pokoke salat 5 wektu sakniki zaman saya maju perubahan semakin maju teknologi semakin canggih tapi roh semangat untuk beribadah semangat untuk bertablik kalah karo mbah-mbah zaman biyen niku gung enek listrik niku semangat ajeng teng masjid teng musola tiap malam Jumat mesti tahlilan yasinan manakipan al berjanji rewame sak desa metu kabeh sakniki wis arang-arang kula niku sakniki wis mboten nate ngertos wis ora ngonangi kiai kok nggawa tasbih wis gak tau roh tasbih niku saiki kalah karo niki lho kalah karo HP ilange bingungi sak omah diseneni kabeh anake barang diseneni tapi nek tasbih hilang orang ngurusi wong sakniki tasbih niku pun alih fungsi
tasbih orang nggo wiritan, tasbih sakniki nggo teng mobil ngoten iki lho. Ning ngarep mobil terus dipasangi tasbih ngoten iki. Niku sampe nek mati ya ngono, wonge ning neraka mobile ning swarga niku. Sing wiritan mobile ae. Zaman semakin canggih, teknologi semakin canggih, HP gara-gara mung sak HP krungu suara adzan, etok-etok gak krungu. Adzan maghrib kumandang, etok-etok gak krungu. Adzan isya kumandang, etok-etok gak krungu. Tapi nek HP tuli-luli-luli-luli, sapa ya sing SMS? Nggih napa nggih? Kenyataan apa mboten? Lah, ngajine cukup ngaji kahanan ngeten iki mawon. Masyarakat sak ngeten sak jaman sakniki ngoten. Kalah karo HP, nggih napa nggih? Wayah krungu suara adzan maghrib, eh? Alah, alah. Penting nih ndelok sinetron nek ibu-ibu. Wayah ngisak ya ngono ndelok sinetron. Kowe apa wong aku ya ngono ae. Niku malah ndek mben yen kula niku enek kejadian teng Kabupaten Ngawi Kecamatan Pitu, enten wong jenenge Yono. Jam 12 bengi niku lho adzan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jam 12 bengi adzan. Wong sak desa metu kabeh, lurah carik kami tuwa bayan mudin metu kabeh. Yono diseneni. Yon, iki goblok apa piye? Jam 12 bengi kok iso adzan lho rumangsamu piye? Wong sak desa nyeneni kabeh. Yono diseneni malah nesu. Sing goblok ya kowe kabeh kuwi. Nyapa? Wong wayah maghrib iso tak adani do ora moro bareng jam 12 bengi do mlumpuk. Sing guyu ya ponakane Yono. Niku kenyataan jaman sak niki niki wah jan napa melih ibu-ibu ibu-ibu niku jan arep ndelok pengajiane beh jilbabe kula bedhek ibu-ibu wonten ing pundi disane babatan ibu-ibu wonten babatan mriki nuwun sewu mboten patek apal mari lagi ditanggap pisan dadi ya ibu-ibu wonten desa babatan niku kula bedhek neng lemari jilbab mesti enek 9 enek 10 nggih napa nggih tapi nek bapak kupluk ireng rupane wis nganti semu coklat barang sik dienggo ibu-ibu pek menange dhewe pengajiane rumangsane beh kendang pengajian kok ndelok yuda mulai saka Hongkong aku arep budal sore golek nggon ngarep jilbab anyar lek kutuku nang pasar ngemplak arek tak nggo disesuwekno apa men dhuwur ijo nom lambine ijo tuwek terus kene apa ki ijo semu biru disesuwekne jilbabe pemakine abang nom, abang tuwek terus ngisore pink. Modele disesuwek-sesuwekne lho. Mandak potongane bokonge gedhe sisih kae. Arek pengajian dandan. Arek ndelok manten dandan. Kamangka dawuhe para pinter, dawuhe para kiai. Wong wedok seorang wanita niku nek pun duwe bojo kalau sudah bersuami itu berhias khusus kanggo sing lanang. Wong wedok nek duwe bojo niku berhias khusus kanggo bojone. Pengajian nek wedak 2 kilo dienggo kabeh. Delok manten ya ngono. Nganggo wedak, nganggo lipstik. Biyen to saiki enek lipstik, biyen ora enak yo nganggo godhong jati nom nek dicoklek. Dieser-eseri ngono, jelalah katutan ular dadi modot lambine. Maca pengajian delok manten metu ning pasar maca bareng ning omah
nganggo daster ramah coklat gulune pedot sitok ngono pilingane dikeki koyok alah wong lanang nyedak wek ngono andine sore-sore karo sing lanang numpak sepeda motor no sing lanang lirik wong wedok no sing lanang gonceng lirik wong wedok no kene matane anggere wong wedok kenyataan ngoten niku lah cah cilik-cilik riwariwit nyuwun tulung yang membawa anak kecil tolong harap dititipkan di penitipan sepeda karena ben gak ganggu wong riwariwit. Tapi ya alhamdulillah sampean kula saged sowan mriki. Sampean mesti ngrasani, lho wis seruh asline batin sampean iki ngrasani. Mosok to yuda kae to sing dagel sing ditahan ning Hongkong sesasi kae to. Mosok kok ngaji kaya ngono nganggo blangkon. Kuwi jane ngaji apa dagel ngono mesti. Nggih ta? Ngrasani to sampean? Apal aku anggar batuk yang lengong-lengon masih ada kalau nganggon-nganggon kaya ngini niki kalau nggih manut kiai derek nah datul ulama nah datul ulama menika bangkete para ulama nah datul ulama NU NU niku tegese noto umat noto umat dandani akhlak carane noto umat pripun ngenekno pengajian ngenekno TPA ngenekno pendidikan mulane NU noto umat niku sok-sok NU niku narik urunan butuh ragat ngene iki ya ne tapi nuwun sewu umpama niki kula nek kon milih antarane pengajian karo dagel kula tetep milih dagel. Mbok sumpah kula tetep milih dagel. Nek dagel lho wani pasang tarif, nek ngene iki lho terus piye kingku? repot. Kula mboten pamer nuwun sewu, mboten pamer, mboten sombong. Astagfirullahaladzim, kula mboten pamer, mboten sombong. Bar mulih saka Hong Kong niku lho kula. 5 hari saya di Indonesia ditimbali teng Jakarta kalih Ibu Kemenlu, Ibu Menteri Luar Negeri Ibu Retno Marsudi. Kula kon ngomong selama 30 menit, kula mulih diamplopi. Tak buka niku lho isine 20 yuta. Mboten sombong, mboten pamer lho kula. Niki cerita sejujurnya. Teng Apace tanggapan hari ulang tahunnya Apace dalangnya Pak Anom Suroto kulon dagel mulih diamplopi ini kalau isine 15 yuto Bupati Ponorogo Pak Ipong duwe gawe mantu Pak Ipong Bupati Ponorogo kulo campur sariawan ngemse campur dagel diamplopi amplop tak buka isine 15 yuto bareng kingko lo piro ngonoe tawa ngene iki kalau pengajian gane wong wali matul nikah pengajian diundang wali matul nikah niku lo amplopi kleru karo wong becek tak buka ila kok tulisannya Sukardi Karangrejo lho isine kok 20.000 arek bali nah isin wis kadung tekan ngomah seneng lho sampean guyu mesti seneng ngono seneng ngaten iki seneng napa mboten saestu seneng disekseni lho ya tanggal 6 Pak Lurah lak mantu tanggal 6 campur sari wis enek dagelane umpama tanggal 5 pengajian kula no setuju napa mboten setuju napa mboten sing ngomong mboten kula lho niki sasi
Kula namung nekoki tanggal 6 lak mun enten campur sari. Umpama tanggal 5 pengajian undang kula setuju napa mboten? Setuju? Suara rakyat niku suara Tuhan, Pak. Biasanya nek ora dileksanakne ya. Pripun wis terserah lho Pak Lurah monggo lho nek badhe dipun DP monggo. Gratis, gratis. Bensine saka Ngawi, sopere. Mangsane nek gratisan kok senengane ngoten. Bulurah di ACC lho Bulurah. Alhamdulillah saged sowan wonten mriki kepanggih panjenengan sedaya luar biasa pokoke desa Babatan Kecamatan Karangrejo. Panjenengane Pak Kepala Desa rawuh saking Koramil rawuh saking Polsek nggih rawuh. Polsek niku polisi sing paling tuwek sebab seke wis pol. Guyon, Pak. Alhamdulillah saged sowan wonten mriki luar biasa. Nawaitu kula pertama silaturahmi nandur paseduluran, nandur kekadangan kalih panjenengan ingkang angka kalih paling tidak teng mriki kula gandul sarunge kiai, gandul sarunge alim ulama golek selamat. Kula cedhak kalih sampean, kula cedhak kalih wong ahli zikir, cedhak kalih para alim ulama saya niku niat tujuan kula yang pertama, kula golek selamat. Awit wong sing jenenge selamat rong karuan selamat. Apa meneh aku? Saking wedi kula biasa kula nek ndagel teng wayangan ngoten nika, sampean ngertos kula nek ndagel teng wayangan, guyon karo sinden, demoki bokong sinden bareng. Wedi kula mulai saking punika, kula wedi. Milanipun kula cedhak kalih sampean, silaturahmi kalih sampean, cedhak karo masjid, cedhak karo alim ulama, pengin golek selamat. Awit napa? Puwen jenengan sedaya sing rawuh wonten mriki, niku wis calon penghuni swarga. Amin Allahumma. Soale dadi menungsa punika napa? Nuwun sewu. Kanjeng Nabi Muhammad niku oleh julukan utawi oleh predikat maksum. Tegese maksum niku pun direksa saking dosa, direksa saking aniaya, jaminane swarga. Kanjeng Nabi Muhammad menika maksum, direksa saking dosa lan aniaya, jaminane swarga. Ewadene panjenengane menika isih njaluk pituduh utawa njaluk ridhanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala, isih njaluk petunjuk. Buktine napa? Tiap salat panjenengane mesti ngucap ihdinasiratal mustaqim. Tunjukkan aku jalan yang benar. Kanjeng Nabi Muhammad sing maksum isih ngono apa meneh panjenengan lan kula? Al insanu mahalul khotok wanisan, menungso mesti panggonane salah lan luput. Milanipun nek mboten cedhak karo alim ulama, cedhak kalih panjenengan, terus piye nasibku engko? Iku lho kandhane angel. Delok sinetron betah, pengajian ngantuk. Ngerasani panitia, semake ora metu-metu ya. Mangsamu ora melok urunan kok. Kandhane angel, bojoku tak tapuki ya. Kanjeng Nabi Muhammad sing maksum direksa saking aniaya lan dosa mawon, jaminane swarga isih njaluk petunjuk lan hidayah Allah Subhanahu wa taala. Napa melih kula lan panjenengan kamangka panjenengan sedaya punika idolane, fane sing dibanggakan niku Kanjeng Nabi Muhammad, nggih napa nggih?
Kanjeng Nabi Muhammad menika basarun lakal basari bal huwakal yahuti bainal hajar. Menungso dudu lumprahe menungso. Ibarate kaya emas ing antarane para wewatuan. Ibarate kaya berlian ing antarane para wewatuan. Dadi misalnya Kanjeng Nabi Muhammad menika emas utawi berlian, kula panjenengan iki watu. Watu niku ya macem-macem, enek sing kerikil, enek sing watu hitam, enek sing gerasak, enek sing padas. Kula panjenengan ngeten iki. Milanipun panjenengan lan kula sedaya menika kedah tresna dumateng Kanjeng Nabi Muhammad. Alasane napa kok saged tresna kalih Kanjeng Nabi Muhammad? Alasan yang pertama, alasan yang number one, karena beliau meniku asmane sejajar karo sing gelar jagat. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Niku Kanjeng Nabi Muhammad. Asmane sejajar karo sing gelar jagat. Nomor loro tresno dumateng Kanjeng Nabi Muhammad, awit Kanjeng Nabi Muhammad sing badhe paring safa, paring safa eret-eret ing neraka. Aduh laisun sambate arep sambat jeng Nabi Adam, Nabi Adam ra bisa nulungi, Nabi Muhammad sing nulungi. Entuk syafaat Kanjeng Nabi Muhammad, pitulungan. Awet dawuhipun Kanjeng Nabi, khulu umatin yadkhulul jannah ila man aba. Kabeh umatku, mbuh gedhe, mbuh cilik, mbuh ireng, mbuh putih, mbuh lanang, mbuh wedok, mbuh enom, mbuh tuwek, kabeh umate mlebu swarga. Kulu umatin yadkhulul jannah ila man aba, kecuali sing emoh. Niku lho. Dadi kabeh umate Kanjeng Nabi, kula panjenengan niki jaminane swarga. Nggih napa nggih? Kecuali sing emoh. Lah sing emoh niku sinten? Ya sing ora gelem ngibadah. Sing ora gelem ngibadah, sing ora gelem nindakke salat limang wektu, sing ora gelem nindakne kabecikan. Niku berarti wong sing emoh mlebu swarga. Sampeyan jaminane swarga. Kuncine niku lho sampeyan pun beto. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Ngantuk ketok ibu-ibu kene ra ngadekno kandhanane angel kok gelo aku suwe-suwe. Mulih lah aku engko. Ja omong-omongan kok turu sitoke enak sing slenden cagak ngiler bareng. Kuncine swarga sampean pun beto nggih napa nggih? Miftahul jannah. Miftahul jannah. La ilaha illallah kuncine swarga. Kuncine swarga. La ilaha illallah Muhammadur. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, kuncine lho sampean wis nggawa. Rumangsaku kok angel kandhanane ngono. Terserah sampean nggo napa mboten, pokok sampean wis nggawa kuncine. Nggih napa nggih? Awit napa? Menungso ning alam donya mbuh kuwi lurah, carik, kami tua, Pak Junet, Pak Kapolsek, Pak Koramil, Mbah Yai, Sriyatun, Sujinah, Lamini, Lastri. Niku rugi.
Empun dinas, empun disumpah oleh Allah Subhanahu wa taala, wal asri demi masa. Innal insana lafi kusrin, sak temene menungso niku rugi. Nggih napa nggih? Mangsamu dadi lurah penak, rugi. Pilihan tak yo akeh. Garap bengkok rapate oh, sumbangan sedino limanggon. Wis anggon nyeket wis pira, lurah ngelu ning sirah. Penak. Pak polisi rumangsane penak. Bendino seragam coklat ae. Ngadeg turuk prapatan panas ngono kae ya ora penak. Pokoknya kabeh menungso niku mbah lanang mbah wedok gede cilik sugih melarat niku rugi. Kamangka masa niku enten telu. Masa lalu, masa sekarang dan masa yang akan datang. Telu-telune niku lho rugi. Rugi. Rugi-rugi. Aku nek karo wong lanang gak selera aku. Menungsa niku rugi. Masa niku enten telu, masa lalu, masa sekarang, masa yang akan datang, telu-telune rugi. Masa lalu rugine nopo? Masa lalu wis penak-penak jane awake dhewe ning swarga, nyapa lho dadak ning donya barang. Nggih napa nggih? Menungso niku jane wis penak mapane ning swarga. Nabi Adam kalih Ibu Siti Hawa teng swarga to? Goro-gorone sampean roh napa mboten? Hawa mangan woh kuldi niku lho. Sampean roh woh kuldi niku woh napa? Woh kuldi niku wite ya gak dhuwur. Wite ya kira-kira 100 apa ki 100 sak meter lah. Wite wi dhuure sak meter. Woe ya ora gedhi jane ya cilik woe. Rupane ya ora ijo, ya ora kuning, coklat. Goro-goro hawa mangan woh kuldi, sampean roh kuldi niku lho. Dhuwur dengkul sing mawa wadi niku lho. Enake mung sak klentheng, rekasane serendeng gandeng. Goro-goro wong wedok njaluk kuldi kuwi. Mis penak jane awake dhewe ning swarga, nyapa ndadak rekoso ning donya barang niku rugi awake dhewe ya gara-gara wong wedok mangan kuldi lho gila aku. Angger roh kuldine pake Mas. Ngono andine ra dilanggati no sikil yo gantol-gantol. Lambine modot kaya centelan kupluk. Rugi sampean wis penak-penak ning swarga. Didukne kali Gusti Allah ning donya ya gara-gara Siti Hawa, wong wedok, ibu-ibu mangan woh kuldi. Mun sampean catet pengajiane apa kuldi ngoten. Akhire didukne ning donya, awake dhewe wis rugi, masa lalu wis rugi, masa sekarang rugi awake dhewe. Rugine napa? Lahir mboten sareng kalian lahir jaman, mboten sejaman kalih Kanjeng Nabi. Dadi mboten pirsa pasuryane, mboten pirsa akhlake, mboten pirsa ajarane Kanjeng Nabi Muhammad. Nggih napa nggih? Angel kandhane gara-gara kuldi. Mandak kulti ya kok. Masa lalu, masa sekarang, masa yang akan datang. Menungso nggih rugi. Rugine napa? Rong karuan panjenengan mlebu swarga apa neraka? Nggih napa nggih?
nek sampean mboten tekun ngibadahe, mboten goceki salate, mboten cedhak karo alim ulama, mboten cedhak karo masjid, ora mungkin sampean mlebu swarga. Nggih napa nggih? Kandhani kok rugi awake dhewe. Semenak-menak ning swarga mangan kuldi bareng. Sampean catat, pengajiane apa kuldi? Kuldi apa ta? Ota SMS. Masa lalu, masa sekarang, masa yang akan datang rugi. Nek awake dhewe ora cedhak karo alim ulama, ora cedhak karo masjid, ora gelem tolabul ilmi, roh semangat untuk bertablik, semangat untuk bersiar agama, semangat untuk belajar agama ora enek, awake dhewe rugi. Tiang kula barenek kejadian. Nuwun sewu. Tiang mriki niku nek pas sedo, pas mati ngoten niku enten biasane mudine enten sing sambutan apa mboten? Biasane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah napa niku pamane sing mati sapa ngoten? Pak A niku sae napa sae? Enten sing ngoten biasane mudin. Nang ngerti ngoten enten napa mboten? Gen kula niku barenek kejadian. Wong mulih saka luar negeri. Nakal mbeling rambutnya disemir, tukang ngombe, wani karo wong tuwek, sepeda motor kenal pote dibedel. Nek sepeda motor iki angger diselah unine, cuk, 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 cuk. Direm no jangkrik. Sepeda motor kenal pot dibedial, wonge tukang ngombe, wani karo wong tuane, tukang main judi, wes pokoknya segala kejahatan niku. Jelalah numpak sepeda motor. Buan ter anak iso penangis kaya. Mbak Dimi ita. Ketok ayo-ayoan mik karo pake. Enek kok nggonku ngono wi enek bayek keracunan bako bareng. Bar dinggo pake terus dinggo anake. Numpak sepeda motor cah mbeling tukang ngombe tukang judi pian terberes nabrak bok jelalah mati. Maka lho, jauh-jauh kayak bongkol. Mati. Pas arek mayit arek dibudalno modene sambutan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun pangapunten bapak ibu para taksiyah sedaya. Kula badhe nyuwun paseksen saking panjenengan. Si A punika nalika wonten alam dunya sae napa sae. Wong sak kanu niku meneng kabeh. Sing kelayati meneng kabeh gek enek sing nyauri. Dibaleni neh karo mudine. Nuwun sewu, sae napa sae. Jek meneng neh. Bareng sing ketelu rada banter nek ngomong. Jane piye to gedhi omong. Pripun Pak? Sae napa sae? Lah kok nang pojokane enek wong muni sitok. Pikiran dhewe den. Niku gara-gara kelakuane kaya ngono kuwi. Ora gelem ngibadah, ora gelem cedhak karo alim ulama, ora gelem cedhak karo masjid, akhire ya bareng mati ngrepotne tanggane. Mulane kudu niku. Tresno Kanjeng Nabi Muhammad siji asmane jajar karo sing gelar jagat angka loro menehi syafaat sing angka telu. Kanjeng Nabi Muhammad gadai mukjizat. Mukjizate Kanjeng Nabi Muhammad napa? Al-Qur'anul Karim.
Al-Qur'an niku mukjizat terbesar Kanjeng Nabi Muhammad sing membawa petunjuk, membawa pedoman umat Islam untuk menuju ke arah kebaikan, untuk menuju surga Allah Subhanahu wa taala awet saking ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma shalli Muhammad. Assalamualaikum. Cik melek berarti. Al-Qur'an niku mukjizat terbesar. Sampean mesti ya tetep ngrasani kit mau kit sore kula wis seruh. Mosok to nek kiai kok macake ngono nganggo blangkon, nganggo surjan, nganggo jarik. Umangsamu. Ngene iki ya manut kiai, manut ulama. Al ulama waratsul anbiya. Ulama ipo waris ilmune Kanjeng Nabi. Sebabe nopo kula kok gawe blangkon? Sebab nek gawe helm dikira tukang ojek. Blangkon niku tegese gamblangno lelakon. Blangkon gamblangno lelakon. Wong blangkon niku mesti gamblang lelakone nek mbah-mbah biyen ngarani udeng, tegese ben mudeng, ben iso mbedakno bener karo salah. Ben iso mbedakno bener karo luput, ben mudeng gawe udeng nganggo blangkon ben gamblang lakone. Tur wong nganggo blangkon niku mboten sombong. Wong blangkon nganggo blangkon niku mesti mboten sombong, sing bendol mesti neng nguri niku lho. Andani angel lele. Blangkon niki surjan. Surjan menika napa? Surjan niku tegese sira janma. Kowe kuwi janma, kowe kuwi uwong. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Gusti Allah ora nyiptakno jin lan menungso kecuali mung kanggo manembah, niku surjan. Surjan benike dhuwur mesti cacahe 6. Nek ora percaya tak etunge 0, 4, 6. Niku gambarne rukun iman enek 6. Benik ngisor cacahe mesti 5, 1, 2, 3, 4, 5. Niku gambarne rukun Islam eneng 5. Enek karepe wong tuwek-tuwek mbiyen niku gawe sandangan, gawe pakaian, gayane lagi iso ngingu jenggot sombongmu. Jarik dadi menungso aja serik. Nggih napa nggih? Biasane wong sing tukang serik niku biasane sing cerewet, tukang rasan-rasan niku lho. Niku biasane wong lanang. Heh? Kok gak terima ya wedok? Jare aja serik. Anten falsafahe wonten filosofine. Wong biyen ulama-ulama, biyen kiai-kiai, biyen mbah-mbah, biyen jeng Sunan Kalijaga wali songo teng tanah Jawa, meniku nggawa ajaran agama Islam niku melampah bareng karo budaya. Lah itulah ciri Islam Nusantara, ciri khas dari Nahdlatul Ulama, ciri khas dari Ahlus Sunnah wal Jamaah melaku bareng karo budaya. Al muhafadzatu ala hatimis salih wal ahdu bil jadidil aslah. Mempertahankan tradisi yang baik dan menerima tradisi modern yang lebih baik, itu Nahdlatul Ulama. Melani pun nek wong biyen masiyoto nek ngucapne niku mboten paseh, tapi mandi-mandi. Jopo nek wong biyen niku mandi-mandi. Ngarani la haula wala quwata yo ala ala quwata. Allahumma sholli ala Muhammad ayo seluman selumun selamat. Ngarani Ramadan ayo ramlan. Wong Jawa mboten paseh tapi mandi. La haula wala quwata yo ala ala quwata. Bismillah yo semilah. Bismillahirrahmanirrahim. Semilah. Mandi tapi mergo napa? Yakin. Sampeyan anggere yakin kalih agama, sampeyan yakin dengan
apa yang sampean baca mesti yo mandi. Nggih napa nggih? Kandhanane angel kok. Ulama biyen mlaku bareng karo budaya, mlaku bebarengan. Antarane agama dan budaya mlaku bareng, boten enten gesekan, tidak ada permasalahan. Karena apa? Penduduk dunia sak donya itu muslim terbesar ada di Indonesia. Untuk saat ini Islam Nusantara khususnya Nahdlatul Ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah menjadi percontohan dunia. Mergo guyub rukune. Tolong jangan tepuk tangan. Apalah arti tepuk tangan tanpa saweran ya? Guyub rukun masyarakat Indonesia. Semangat gotong royong masyarakat Indonesia itu menjadi percontohan dunia. Negara muslim sing neng timur tengah geger. Suriah geger. Afghanistan geger. Irak, Iran, Kuwait geger. Tapi Indonesia ayem tentrem. Gak enek apa-apa, tidak terkontaminasi dengan hiruk pikuknya dunia muslim yang internasional yang ada di timur tengah. Mergo nopo Islam Nusantara niku goceki sangune para kiai, sangune para alim ulama, sangune para mbah-mbah wali songo mbiyen guyub rukun. Gaman sing paling ampuh niku guyub rukun. Pesenan saking Pak Polsek niku wau. Tahun ini 2019 niku tahun pilihan. Enek pilbup, pilgub, pileg legislatif 2020, pilpres. Pilkab. Pilihan bupati, pilihan gubernur, pilihan presiden, pilihan legislatif, beda pilihan aja nganti tukaran, nggih. Sing menang aja umuk, sing kalah aja ngamuk. Pesta demokrasi, sing penting guyub rukun kabeh dulur re. Nggih napa nggih? Kabeh kanca, kabeh dulu melok muni to. Dang. Kabeh dulu kabeh kanca direwangi nyambut gawe ngalor ngetan mrono ngiwo mundar rempelo mangsane kok iso. Sing penting guyub rukun, jaga persatuan. Nggih napa nggih? Awit napa? Nuwun sewu. Nahdlatul Ulama melalui tanfidnya pengurus besar Nahdlatul Ulama baik tanfidiyah dan suriyah itu sudah merumuskan tiga hal yang utama yang harus disampaikan kepada masyarakat luas terutama warga muslim yang ada di Indonesia. Pertama, yaitu adalah ukhuwah Islamiyah, yang kedua ukhuwah wathoniyah, yang ketiga ukhuwah basariyah. Ukhuwah Islamiyah niku hubungan sesama muslim, persaudaraan sesama muslim antarane muslim siji lan sijine niku dulure. Ora entuk lok-lokan, ora entuk ngenyek, ora entuk nyirik-nyirikne, ora entuk bid'ah-bid'ahne, ora entuk ngafir-ngafir. Nggih napa nggih? Umat Islam yang satu dengan yang lain niku dulure. Nek dijiwit loro sitoke melu ngrasakne. Ibarate pepatah Jawa ngarani tega larane ora tega patine. Ibarate kaya suruh beda lumah lan kurepe tapi nek digigit
tunggal rasane. Suruh beda lumah lan murepe, tapi nek digigit tunggal rasane. Niku ibarate seduluran sampean. Nggih napa nggih? Cocok napa cocok? Assalamualaikum. Niku kandhane angel. Saiki lagi iso anu wis nyalah ne kancane. Bid'ah we, sirik we, kafir we. Rumangsane kaya swarga nggih dheke. Gampang menyalahne. Nggih ta, Pak? Cocok napa mboten? Kandhane kok. Ukhuwah Islamiyah. Yang kedua, ukhuwah wathoniyah, hubungan kebangsaan. Awake dhewe dari Sabang sampai Merauke niku dulure. Milanipun PBNU niku termasuk 4 pilar kebangsaan negara Indonesia. PBNU, P Pancasila, B Bhinneka Tunggal Ika, N NKRI harga mati, U Undang-Undang Dasar 1945. Koweplok modele aras-arasen. Keplok raragat kae kok iso. 4 pilar kebangsaan, ukhuwah wathoniyah, awake dhewe niku dulure. Baik itu sukunya apa, bahasane apa, warna kulite apa, agamane apa, tetapi dalam bingkai negara kesatuan Republik Indonesia, kita adalah saudara senasib dan seperjuangan. Satu nusa, satu bangsa, satu bahasa, Indo. Wah, ibu-ibu hebat. Tanggal 21 April niku hari napa? Hari napa? Salah. Hari Sabtu. Leres sampean 21 April niku hari Kartini, sampean ngertos Raden Ajeng Kartini niku sinten? Putrane Bupati Jeporo, santrine Mbah Soleh Darat Semarang. Ki Raden Ajeng Kartini niku muslimah, sing dalam bukunya disebut Habis Gelap Terbitlah. Selamat Hari Kartini, Bungge. Ibu kita Kartini, putri sejati, bareng monggo. Putri Indonesia harum, ibu kita Kartini, pendekar bangsa, pendekar kaumnya untuk ya, tepuk tangan anak-anak. Pinter-pinter ibu-ibu. Wahai ibu putri yang mulia, sungguh besar. Ah, pinter ya ampun, putrane sapa iki? Ibu-ibu, ibu kita Kartini apal Pak E po iso. Kon ibu kita Kartini yo iwak peyek, iwak peyek. Salah karo ibu-ibu. Ibu-ibu niku nek karo bapak-bapak nuwun sewu, kok kula mboten ngiwangi ibu-ibu mboten. Asline sugih ibu-ibu. Ibu-ibu niku lho sugih. 22 Desember diperingati sebagai Hari Ibu, apa enek Hari Bapak? Kalah cara bal-balan wis 1-0. Ibu 1, Bapak 0.
dari Sabang sampai Merauke itu disebut Ibu Pertiwi, gak enek Bapak Pertiwi. Loro kosong, ibu loro, bapak kosong. Apa bapak ini? Jakarta niku disebut ibu kota, ora enek bapak kalah neh. Ibu telu, bapak kosong. Bapak ora tau menang. Jempol niku disebut ibu ja, ora enek bapak ja. Enek bapak jari e PJ Bupati Tulungagung Pak Jarianto. Kalah 4-0. Lah alah. Bapak e menangi nggur sitok disebut mung pisan wi dinyanyekno karo cah cilik ning sekolahan. Bapak pocong. Ngono aja dicangkem-cangkem nih, cangkemmu madep mendhuwur. Sebut pisan dicangkem-cangkem. Tapi mun sah khawatir pak, masih kalah ibu-ibu ya nek sing ra duwe. Masih atau ibu-ibu duwe ibu kota, duwe ibu pertiwi, tapi enek sing gak duwe ibu-ibu. Neng Surabaya enek kampung manukan. Kapokmu kapan kowe ra duwe kowe? Niku ibu-ibu wis seneng diwangi, ya ngono aku iwang ngono, ya ngono iwang ngono. Bulurah ngeklek ora gelem nanggap. Ngono WA karo Pak Endang, Pak dipoto, Pak dipoto, Pak salam jangkrik yang. Niku tresno Kanjeng Nabi Muhammad, awit Kanjeng Nabi Muhammad gadai mukjizat sing angka papat. Tresno Kanjeng Nabi Muhammad, awit Kanjeng Nabi Muhammad menika sekolahe dhuwur. Sekolahe wonten langit sapitu. Prikon dhuwur prikon. Tuwur ngojek entak 50.000 ora tutuk teng langit Sidratul Muntaha. Nggih niki dalu niki peristiwa Isra Mikraj niki sekolahe Kanjeng Nabi. Dosen pembimbinge malaikat Jibril, rektore langsung Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ijazahe napa? Salat karo jaminan swarga. Niku ijazahe Kanjeng Nabi Muhammad. Sekolahe dhuwur teng mriko. Mriko. Ku. Angel kandhane. Pak Sekcam yo ngguyu. Kalah karo wong babatan. Babatane tau ngundang aku ke Kecamatan Karangrejo rong tau. Niku lho, sekolahe dhuwur teng langit Sidratul Muntaha. Dosen pembimbinge malaikat Jibril, rektore langsung Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sertifikat ijazahe niku salat kalih jaminan mlebu swarga. Niku. Nggih napa nggih? Milanipun sakniki mulai detik ini, mulai malam hari ini salat. Nggih napa nggih? Ditingkat nih mau nih nek sholat neng omah saiki sholat jamaah neng masjid gih gih tenan pora aku tahu roh yo neng daerah Babatan Karangrejo kene iki aku mulih saka tanggapan isu-isu neng wayah subuh anu neng masjid tak delok no jamaah iyuh telu. Imame tua ngono andine ya sawu sufu fakum fa in tasmiyat tasmita mami shola luruskanlah sopmu sopopo jamaah loro kon nglurusne lurus karo cagak kuwi apa piye salat teng masjid nggih napa nggih awit napa masjid iku hurufe enten papat
enten mim, sin, jim, dal. Mim niku tegese mahfirah, ampunan. Sampean nek gelem mlebu masjid mesti bakal diampuni dosa sampean, mlebu tok niku lho diampuni, napa melih gelem ngibadah mesti diampuni dosa sampean entuk mahfirah saking Allah Subhanahu wa taala. Nggih napa nggih? Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal Rabbi ilman wa wafitni amalan salihah. Bareng astaghfirullah. Minal khotoya Rabbi sitni wa wafitni. Allahumma shalli ala Muhammad. Salat. Wong nek salat niku jaminane swarga. Awit wong urip ning alam donya niku ibarate kaya wong mampir ngombe. Nggih napa nggih? Hitang jahe. Pelega tenggorokan. Wong urip ning alam donya ibarate kaya wong mampir ngombe. Hulu nafsi dhaihatul maut. Kabeh neng dunya sing enek nyawane niku mesti bakal ma bakal ma nah. Nyalon bupati cabup sok gagal, nyalon gubernur cagup sok gagal, nyalon legislatif nyalek sok gagal, tapi enek nyalon sing gak mungkin gagal niku nyalon mati camat niku lho, calon mati niku gak mungkin gagal, mesti niku hulu nafsi dhaihatul maut. Kabeh isen-isen ning donya sing duwe nyawa sing bernapas niku mesti bakal mati. Nek para alim ulama Pak Junet, Pak Lurah, Pak Sekcam, Mbah Yai Sepuh niki sok mben pomo kapundhut nesebutane sedo, siksane wis disudo. Pomo panjenengan, kula, bapak-bapak niki cukup mati, nikmate wis diganti. Tapi nek sing beling, sing nakal niku bongko. Dibong neng neraka. Maut utawi mati menika antara agama dan budaya niku ya selaras, seiring dan seimbang. Contone wong Jawa tinggalane mbah-mbah mbiyen, wong mati niku mesti lak dibuntel mori. Apa to tegese mori? Barang limo aja nganti keri. Niku lho kandhani we, kene ra parubala dhewe ra tak omongi. Nah niki jane ora karo bala dhewe ra mungkin. Wong mati mesti dibuntel mori, barang limo aja nganti keri. Sebab apa kok dibuntel mori? Nek dibuntel gedang, godhong gedang kaya lemper. Barang limo aja nganti keri napa? Rukun Islam. Syahadat, salat, zakat, puasa, munggah kaji kalamun takwa. Mori barang limo aja nganti keri apa? Salat limang wektu, salat wajib. Nggih napa nggih? Niku wong mati mesti ditaleni cacahe telu, dhuwur, tengah, ngisor, cacahe telu niku nggambarno iman, Islam lan ihsan. Sebabnya apa kok ditali telu? Nek ditali akeh mayite bingget. Angel kandhanane. Wong mati nek wis dikubur mesti dikai tenger. Tenger niku nek sitok, nek loro tenger-tenger.
enek sing ngarani patok. Patok meniko papat sing gumatok. Awit menungso puniko nggadahi sangu utawi nggadahi pedoman Quran, hadis, isih ketambahan khias lan ijma. Papat sing gumatok. Patok. Angel ngono nek dikandani. Delok sinetron seneng bareng ngaji ngantuk. Wong mati nuwun sewu mesti digawani gelu. Enten gelu napa mboten mriki? Sing lemah dibunder-bunder dinggo bantalan mayit. Jenenge gelu nggih. Gelu leres. Lah, gelu niku tegese bakal tugel ngamale kecuali mung telu. Nggih napa nggih? Sedekah jariyah, ngilmu sing manfaat, dongane anak sing soleh, niku sangune sampeyan. Ilanipun teng masjid niku mesti entuk maghfirah lan ampunan saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Huruf mim. Sin tegese sakinah. Napa to sakinah niku? Tentrem atine. Wong nek gelem mlebu masjid niku mesti tentrem ati. Uripe tentrem, rumangsa aman, dununge rasa tandha yen iman. Senajan uripe ya mung pas, kabeh tinakdir saking pangeran, kabeh tinakdir saking pangeran. Ya Rasulullah, bareng banter. Sentak tindak dendam, sentak tindak dendam, rolah. Ya uhailal jutibal, ya uhailal jutibal. Allahumma shalli ala Muhammad. Droi ramunggah marai. Nggih ta. Wong nek gelem mlebu masjid mesti tentrem atine. Niku tenan, sampean kudu yakin. Sampean wis disangoni gaman ampuh kalih Gus Dur, uripe tentrem rumangsa aman, dununge rasa tandha yen iman, nadyan uripe ya mung pas-pasan kabeh tinakdir saking pangeran. Mlebu masjid. Sampean pas susah misalkan lo ya, pas susah atine lewung padu karo bapake ndang wudu mlebu masjid batuk dicekel karo muni kabeh tinakdir saking pangeran. Petani neng sawah nandur pari gak panen, gagal panen, dipangan wereng, wudu mlebu masjid batuk dicekel karo muni kabeh tinakdir saking pangeran. Ngono awan-awan jam siji wayahe wong istirahat, wayahe wong leren, lah kok ereng-ereng cit BRI moro 12 jimuk wudu mlebu masjid batuk dicekel karo kabeh. Ngapalno lho yo nan. Mulak diapalno. Apa ta pengajiane? Kabeh tinakdir saking lho. Sampean sing pegawe, sing aparatur sipil negara, gajine entek kepotong koperasi, entek nggo njimuk Perumnas,
perumahan belum lunas, anak embiandel angel dikandani, nyusahne wong tuwek, bablas mlebu masjid, batuk dicekel karo muni, kabeh nadir. Lah, kuwi lho. Model ya. Golek gawean angel. Golek duwe angel, uripe rekoso, daftar apa ae gagal. Mlebu masjid, yatok dicekel karo muni kabeh. Kandhane ya. Padu karo sing lanang. Sing lanang ora tau mulih main, ngombe ora tau mulih, mlebu masjid diatok dicekel kabeh. Ngono lho. Oh iso. Anake wayahe sekolah ra gelem sekolah. Kon ulangan ra gelem sinau, biandel. Sekolahe ning sekolah gak patek pinter, mlebu masjid diatok dicekel karo muni kabeh. Kuwi lho apalne. Kandhane angele ra umum. Apal nggih, Munan? Mlebu masjid batuk dicekel karo muni. Wilo. Tetapi kanggo warga masyarakat Babatan ya tak dongakne muga-muga panjang umur. Akeh rezekine. Sehat awake. Sing duwe utang lunas utange. Sing utangi lali. Sing amine banter dhewe ke utange mesti akeh. Aja lali nek utange akeh mlebu masjid diatuk dicekel. Karo muni apa? Kabeh. Wilo. Ngaji ya nguyu langsung ngene iki ya dirasani lho ngene iki mesti pengajian sakniki jamaahe ngewohne ngaji nek ketoke ngajine tenanan ngono ya meneng ae karo ngrasani kok gak lucu-lucu ta ustate ora lucu blas ngono diundang larang-larang. Sarepotan pemangsane kok iso wis wong wedok-wedok biasane tukang rasan-rasan. Kula pun menyelidiki saka Sabang sampai Merauke niku lho kula pun survei ternyata nyata ter wong nyumbang, wong buwuh, wong becek niku enten telu. Enten sing becek ikhlas, enten sing becek silaturahmi, enten becek sing belas gak ikhlas. Umpamane nggone Sri Atun duwe gawe mantu umpamane. Enek sing jenenge Sri Atun. Aku roh mesti jeneng Sri Atun mesti wonge luwemu. Sri Atun duwe gawe mantu terus Fatimah nyumbang pamane. Fatimah nyumbang gone Sri Atun kuwi becek sing ikhlas pamane. Pamane Sri Atun ning kono terus Fatimah nang kene iki arep budal becek. Yu Sri Atun saestu lho panjenengane kagungan kersa jan hebat tenan tamune kathah, dharane nggih eca, hiburane nggih sae, kula nenggo sak rampungipun lho. Niku becek sing ikhlas.
becek silaturahmi Sriyatun mantu Fatimah nyumbang becek ngalami ne. Yusri gak iso suwe-suwe lah aku cek telunggon mulih silaturahmi nggo pantes-pantes becek sing gak ikhlas ya enek Sriyatun duwe gawe Fatimah nyumbang budal karo Ratmi mulih bar salaman Yusri atun aku mulih sik lho ora iso suwe-suwe tak aku lho bareng Ratmi mulih sik ya ngrasani no, no. Mitame jabang bayi to Yusri atun duwe gawe lho ya ampun sambele pedese kaya remason no. Deloken to ki nyumbang 50 lho asul-asule mung kripik tok ra ikhlas ngono kuwi mangsan ngguyu keklak-keklak mesti. Enten tiang mriki sing tukang ngoten niku? Enten. Tiange nggih dugi. Ken ngacung tak fotone, ken ngacung. Mangel kandhanane. Ampun kesupen lho nggih. Nek susah hatine, bingung atine. Awak rada res-resen mlebu masjid biatok dicekel kabeh. Si apal ya wis aman. Aman aman. Iki upama iki aku tekokne pisan kas, upama tanggal 5 Pak Lurah ngundang aku nu setuju ora? Pak Lurah niku lho Pak. Lurah niku lho Bu. Mboten kula Bu. Ibu-ibu niku lho marai sing ngejok-ngejokne jane kula ya. Ha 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 ha. Niku masjid mim mahfirah sin sakinah jim janah. Wong sing gelem mlebu masjid jaminane mesti swarga, sampean mesti mlebu swarga amin Allahumma. Swarga. Kaya bapak-bapak niku lho nek wayah Jumatan ya Jumatan, Pak. Jumatan rasa sering-sering, seminggu ping pisan ae. Jumatan ngono aku roh. Wayah Jumatan kotak mubeng ngono ya wis ngerti aku roh. Neng sakno enek dhuwit 100.000, 50.000, 20.000. Mesti lah sing didudut lak sing 2.000. Apal aku 2.000 ae ngono wis susuk rokok wis tembelan solasi ini lah. Sak niki pengumuman bapak-bapak, pengumuman kula pun di SMS kalih malaikat. Kula di SMS kalih malaikat. Sakniki Jumatan sing ngisi kotak 2.000 niku anu, sakniki pun mboten asal swarga. Pengumuman saking malaikat, dadi Jumatan sing ngisi kotak 2.000 niku swargane ditutup. Swarga mboten betahne kotak 2.000-an. Niku jim janah dale darojat wong sing gelem mlebu masjid mesti diangkat derajate ora derajat ning donya derajat ning akhirat mesti diangkat entuk mahfirah ampunan saking Allah Ta'ala sakinah tentrem atine janah dijamin swarga derajat diangkat derajate Allah Subhanahu wa Ta'ala amin Allahumma Ilahi las tulil firdaus si ahlan wala jahimi fahablil tau fa'inna kakho itu jahil hadir
Aduh Gusti kula sanes. Nanging kula mboten mugi Gusti kersa nampi. Amin Allahumma amin. Di apura Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Niku lho nyemplungi kotak niku penting kanggo maju dan tidaknya agama Islam niku tergantung teng sampeyan. Nggih napa nggih? Panjang umur. Amin ta. Muni amin aras-arasen. Sampeyan tak ceritani. Enten santri sitok melarat, sitok sugih. Moro teng daleme Mbah Saikhona Khalil Bangkalan. Mbah Saikhona Khalil Bangkalan njaluk donga sing mlarat karo sing sugih niku moro teng gone Mbah Khalil. Mbah, sampean dongakne muga-muga kula munggah kaji. Ya wis tak dongakne muga-muga munggah kaji. Sing mlarat nek muni amin biyanter katik ping 3. Lah sing sugih niku blas ora muni. Jelalah kersane ngalah. Sing melarat, sing gak diablek duit niku seumur hidup iso munggah kaji ping 3 goro-goro nek muni amin dianter. Lah sing sugih mergo gak muni amin selama hidupe ora iso munggah kaji. Nggih napa nggih? Panjang umur. Seger waras. Sehat awake. Akeh rezekine. Wedi, lah. Apal aku ngono kuwi. Ingkang baku kelenggan dalu punika gayung bersambut antara pemerintah desa sedaya para warga dipun dukung para alim ulama dan generasi masjid semuanya dari Ansor, dari Fatayat, dari Muslimat sedaya ingkang rawuh wonten mriki dalam rangka peringatan Isra Mi'raj yang terpenting menjaga ukhuwah Islamiyah, ukhuwah watoniyah dan ukhuwah basariyah. Ukhuwah basariyah niki wau sing dereng kula terang ne. Ukhuwah basariyah menika hubungan sesama manusia. Khairunas anfa'uhum linas saapik-apike menungso niku sing piguna timprak menungso liyane. Sebaik-baik manusia adalah bermanfaat untuk orang lain. Khairunas anfa'uhum linas. Hubungan sesama manusia aja dipandeng agamane apa, organisasine apa, partene apa, warna kulite apa, sukune apa, bahasane apa, padha-padha menungsane, makhluk ciptaane Gusti Allah, awake dhewe harus baik dan harus berhubungan. Aja nganti kok enek wong kecelakaan peres tiba ditulungi ditekoki, "Mas, agamamu apa?" Pamane muni Islam, jek ditekoki neh Islam NU apa Muhammadiyah. Kono pamane muni NU, jek ditekoki neh NU-ne Pak Said Agil apa Pak Hasyim Musadin. Selak bongko sing tabrakan. Niku ukhuwah basariyah hubungan sesama manusia, guyub rukun niku gaman sing paling ampuh, persatuan dan kesatuan niku gaman sing paling ampuh. Contone kaya sapu lidi niku nek sitok gampang diceklek, tapi nek sitok dikelumpukne disoh ditali niku diceklek mesti angel. Niku gambarane persatuan dan kesatuan. Mugi-mugi sedaya warga masyarakat wonten ing babatan dadi masyarakat sing baldatun thayyibatun warofun ghafur. Amin. Niki nyapa to wong jam-jam ku dhewe cerewet.
ora nukokne. Mpun nggih. Mpun nggih. Sik iki kesepakatan jam 1 kuat. Jam 2 kuat. Jam 3 kuat. Aku gak kuat. Wong wedok iki karek kuat, kuat sing ning dhuwur to tele-tele. Nggih sak cekape nggih. Bakunipun jaga persatuan dan kesatuan. Roh Islam, roh bertablik siar agama harus dikembangkan di bumi Babatan. Jamaah monggo yasinan manakipan tahlilan monggo sedoyo harus dihidupkan kembali roh semangat keislaman kita. Jangan sampai punah, jangan sampai luntur. Generasi-generasi muda harus dikenalkan dengan agama. TPA, TPQ dan semuanya untuk generasi muda kita semuanya. Persatuan dan kesatuan dijogo guyub rukun bersama lingkungan, bersama Bapak TNI Polri yang sinergi bersama dengan masyarakat untuk membangun kemajuan dan kemaslahatan negara kesatuan Republik Indonesia. Cocok napa cocok? Nggih. Ulama pendiri bangsa, mbuh niku Kiai Haji Ahmad Dahlan pendirine Muhammadiyah, mbuh niku Mbah Hasyim Ashari pendirine Nahdlatul Ulama. Ulama niku sepakat dengan negara kesatuan Republik Indonesia. Pancasila, NKRI itu adalah harga mati. Mulanipun kalau ada penjajah, kalau ada bangsa lain yang ingin menjajah Indonesia, bukan TNI dan Polri, tapi masyarakat Babatan, Banser, Nahdlatul Ulama, Ahlus Sunnah wal Jamaah sebagai garda terdepan NKRI merdeka. Niku pokoknya Indonesia niku kuncine teng sampean. Maju dan tidaknya terletak teng pundak sampean. Nahdlatul Ulama Muhammadiyah ikut bertanggung jawab dalam mendirikan negara kesatuan Republik Indonesia. Pancasila niku pun ijtihate para ulama pun harga mati. Melanipun nek wong kono-kono pengin ganti UD 45 Pancasila dan NKRI awake dhewe hubul waton minal iman, cinta tanah air sebagian daripada iman. Ya lal waton hubul waton walatakun inhadu ya lal arah-arah senegah aku. Gak apal hadroi ora enek kok salah. Sumben neh tanggal 5 ketok enek hadroi ngene Pak Lurah. Jaga persatuan dan kesatuan, NKRI harga mati, cinta teng tanah air. Satu nusa, satu bangsa, satu bahasa, Indonesia. Niku yang terpenting. Indonesia tanah airku. Tanah tumpah bareng aku berdiri dari batu ibuku. Indonesia kebangsaanku, bangsa dan tanah airku. Marilah kita hiduplah negeriku, bangunlah untuk Indonesia merdeka, merdeka tanahku, negeriku yang kucinta. Hiduplah Indonesia Raya merdeka. Niki jiwa nasionalis, jiwa cinta tanah air harus ditanamkan teng dadane awake dhewe. Sampean seneng to ning Indonesia?
tentrem, ayem, sing neng timur tengah, Suriah, Afghanistan, Irak, Iran, Kuwait, geger Indonesia, santai neng Suriah ini wong grombol-grombol lima, nem mulih ndase ucul mriki, santai Pak TNI Polri bersama dengan rakyat sareng kalian penjenengan, nggih ta? Milanipun jaga ukhuwah Islamiyah, ukhuwah Watoniyah dan ukhuwah Basariyah untuk memperkokoh negara kesatuan Republik Indonesia. Bapak Ibu, nuwun pangapunten, sing baku penjenengan tetap istiqomah. Goblok yo ben. Diarani wong jadul yo ben. Diarani Islam desa yo ben. Diarani kiai sarungan yo ben. Sing penting istiqomah, cedak karo alim ulama, cedak karo kiai, dan jangan lupa cinta karo NKRI. Nggih niku mawon pesen kula, nyuwun pangapunten. Tamtunipun kathah kirangipun, kathah lepatipun. Awit kula niki senes kiai, kula niki senes ustad, kula namung dagelan. Mbok bilih omongan kula sae sampean nggih, nek omongan kula kirang meranani utawi kirang cocok teng penggalih panjenengan, kula nyuwun agung ing samudra pangaksami, nyuwun pangapunten ingkang agung, nyuwun pangapunten Pak Bu nggih. Wedalipun dalu kula pun kesel. Niki wau kula barko tugu Trenggalek sosialisasi KPU dalu niki bablas mriki. Sesuk teng Madiun ulang tahun Sakti TV sing ke-6 tanggal 23 Toprakan teng Rembang, tanggal 24 teng Solo kalih Cak Muhaimin Iskandar. Kalih Cak Muhaimin Iskandar kalih Pak Menteri Pemuda Olahraga Pak Imam Nahrawi acara teng Solo. Kula kesel. Lah nek sampean pengin ngertos kula melih tanggal 5 tenggene Pak Lurah. Setuju nggih? Manajer nomere Pak Lurah lho dicatet, Mas. Matur nuwun sanget tamtunipun kathah kirangipun, kathah lepatipun, nyuwun pangapunten ingkang agung. Saestu saged kula namung mekaten, saged kula namung mekaten nyuwun pangapunten ingkang agung. Sukron bil khuntum wal khairi wa barohati najah. Wallahul muwafiq ila ahwami thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu ingkang kula hormati, tumapak ati coro pungkasan inggih menika barokah doa kasuwun kanthi sanget dumateng panjenenganipun Romo Yai Saifuddin, mugi kersa paring barokah doa wekdal sasana kula aturaken. Bismillahirrahmanirrahim. Ta'ala wali syafa'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wali taksiri jami'i hajatina min hawaiji dini wa dunia wal akhirah sya'ulillahi lahumul fatihah wa'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim shirapa ladina adan tanihim khairil mawtubi alaihim walabbalin amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa salli barati ala ta'ala sayyidina ashabi rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillah wa billah wa minallah wa ilallah wa alallah la hawla wa la quwata illa billahil alim azim. Allahumma salimna min afati dunya wal akhirah innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ighfir lana dhunubana waftah alaina abwaaba rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama.
Rabbi ja'alni muqima sholati wa min dzurriyyati rabbana taqabbal du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa alhamdulillahi rabbil alamin.